Peng Pengajeng. Oh, berarti pelan-pelan teledok. Ora pengaceng-aceng ya. Malah digenahne gareng kucluk ora. Cah cilik ben ngerti, Pak. Anake Ayan, ayo. Ayah. Ayah to. Niki eyang to. Nduk, jel. Napa? Top bener kuwi. Luar biasa malam hari ini munjungan pas goro-goro dirawi bintang kita Niken Salindri. Luar biasa. Ki jenenge rezeki wong ki ora iso disangka-sangka nggih, Mas. Nggih no. Wedene rezekiku kaya ngene ya tak tom. Lah urung dong kok macak. Aku mung yo mbuh sapa sing akon aku yo ora paham. Awang sing paring dawuh Pak Kepala Desa kok. Nggih. Lagu-lagu campursari iringan karo gamelan. Ya. Iso. Oh, cah cerdas kok. Kalau podang kuning gubuk asmara munggah. Wah, jan bocah Allah. Malah kaya Ketoke agak grogi timbangan. medun deh. Malah kaya timbangan ngene iki. Gini, lek pancen rumane nembang, tak golekne kanca. Oke. Ayo, Nduk, Angel, sampean. Wah, gelungamu kaya ban truk nggo wedi lho. Mriko. Iki nah niki nggih putra daerah. Nah, nggih. Nih, rene Nduk, rene. Nah, ben rada tetek si Bungke lek enek kancane. Salim. Nah, ngono kuwi. iya. Nah. Sungkem karo mamah. Iya. Nah, ngono kuwi. Mama, Iya, Mama Angel kuwi. badure padha kaya kok mama. Lho lah mula sepantaran. Nah, nggih. Sepantaran ngene iki. Genduk Angel kelas pinten nok, Cahayu? Kelas sekawan. Sekawan. Papat Iya. STM, Nduk. Napa? Kelas papat STM apa? SD, Oh, Pak. SD. Oh, SD ngendi? SD Bungur. Oh, Bungur, tangleti Pak Dalang. nggih. Ibuke napa sinden? Mboten. Mboten. Bapake pengrawit, Mboten. dalang, Mboten. budayawan. Mboten. Lah apa copet? Mboten. Lah apa kok dudu? Apa? Nelayan. Nelayan. Mboten. Loh, udu kuwi. Oh, dagelan. Mboten. Lah apa pakmu? Anu, Pak. Apa jenenge? Asmane sapa pakmu asmane? Pak Wit. Heh? Pak Wit. Pak Wit. Widodo apa Widianto apa Wit-witan? Sinten? Nama panjangnya? Pak Wito. Pak Wito. Pak Wito. Oh iya. Sampean rene pengen nembang apa Cahayu? Nggih sesideman kalih podang kuning. Ya medeni men bocah Tenang iki. ora lho. Iki lagu angel, iki bukae siwe ra mampu lho lagu Ora iki. mampu lah iki. Elok tenan. Sesideman karo podang kuning. Nggih. Terus kowe arep nyanyi apa? Aku tak bintang kecil ae wis. Aku ndak mampu Mampu, engko tak obatke, mampu. semanut ngono. Coba di Angel anu sik ya apa wis sesideman sik ya Nduk ya. Nggih. Cahayu ngagem bawa nggih. Nggih. Oh iya. Cah pinter. Maju kene, Nduk, maju kene. Nah, kelas papat SD kok wis nganggo kotang barang sing dikotangi iki apa jano? Ya ben to reng mau jenenge macak kaya dewasa kaya sinden liyane kok. Kotange merke sampean pirsa ora, Pak? Apa? Elit. Ayo ben ora apa-apa. Ayo, rekake angge cunduk mentul barang. Mentel Oh. barang. Jan bareng mlaku malah kaya pit motor rating. Ayo. Ayo Nduk Angel. Nano. Wah, apik. Urung reng. Malah ngeget-ngegeti ora. Oh, dereng to, Pak? Bocahe kaget nangis lho engko ora. Nduk Angel, tak kandhani. Napa? Aja don ya, tetep semangat ya. Mangat. Nggih. Sing dukung Pak Dalang. Biasane yen sampean nembang bawa iku sukses, Pak Gareng menehi minimal 500.000. Nggih. Masuk. Ngono kuwi. Iya, kuwi. Pak, Biasane kan ngono kuwi nggih. anu Apa? pun kula rubah kebiasaan kula pun kula rubah. Aku ndek men ketemu ning Ponorogo mending nyangoni bocah kok ya Niku lak mbiyen. Ponorogo niki Trenggalek, Pak. Nduk, saiki pas Gareng wis rubah, ora 500 malah 1 juta. Nggih. Dalane mulih ngendi ya ki ya? Iya, Nduk. Aman, Nduk pokoke.
nang kene sik ya, Le. Nang kene sik sabar. Wiwitane Tepuk tangan, tepuk tangan. Wah, Ya iki. Nah, 1 juta kecekel, Nduk. Ayo. Handaresang baki sing ngajari nyanyi sapa to, Nduk kok? ayah. Oh, ayah. Wah, tah munjungane ayah, ayo. Ayah lagi ngarit. Ora apa-apa Dek, Nduk, apik ayah ibu. Ora apa-apa. Ayo. Mulai tak garapi wedhe golek nangis aku bocah ngene ae. Mboten, Pak, mboten. Nggih. Pun kula weling pokoke nang panggung kudu kendel ora entuk jirih, ora entuk cilik ati, ngaten. Pokoke kudu kendel semangat wong entuk 1 juta bakal iki, Yang. Alah. Bagus kang ngolah budaya Kelas 4 SD wis pintere kaya Ah, ngene. ah. Cita-citane apa to, Nduk? cita-citaku lho Nggih. nggih kathah lho Pak. Waduh, Lha iya. upamane apa ae? Umpamane iki apa, Nduk? Apa pengen dadi guru, apa pengen dadi apa ngono lho, Nduk? Pegawe apa pengen dadi dokter? Cita-citane kok apa, Nduk? Kathah. Kathah. Nggih. Kabeh arep mbok ayahi ngono. Arep dadi multi talent. Lho, lah celengan ki mu ning ndi? Oh. Iki ning kene. Yo. Apik. Sowan menyang kutha gedhe Nduk Angel, nuwun sewu ya. Napa? Mikir rada dicedhakke mboten napa-napa. Nadyan Nggih. sik kelas 4 yen karo mik aja gila ya. Rada cedhake. Kaya mbak-mbak iki lho anggere roh mik sewenenge ra umum ya. Rada cedhak Nduk. Ora apa-apa ben banter suarane. Bandara Troska Yongyon Apik tenan. Nek nama bapak Pak Wit. Pak. Nggih. Lha terus nama ibu? Ibu Nama Diana. Hah? Diana. Lho iki anake Diana. Angel anake Diana. Nggih. Iki bapak, Nduk. Bapak pocong apa piye ora? Bapak Gareng, Bapak Gareng. Kaget aku iso. Zaman kowe lahir, ya Allah, Nger. Kembar Pak niki riyen. Kembar. Nggih. Nggih. Iki metu ngarep, lah iki metu mburi. Maksudnya metu buri piye to? Waduh. Ya kuwi. Gilani yo. Selendang kuning kang saking Kleru sing ngender, Nduk. Kleru. Ukir Tak ajari sing kendel. Mas sing gender, sing tenanan dong. Ya coba. pripun? Pake sing gender, sing tenanan dong. Ngono ya. Kan anake ayah kudu iso muni dong. Nggih. Diomongi bapak kok eyang. Swara kurang premana ing wasis ngungkro. Iki bocah iki ciri khase lek nembang Nggih. mesti sikile sing tengen dijokne. Oh. Niteni mending ngono ta mau sampean. Nggih. Ben piye lek sikile tengen dijokne gen piye? Ki ben piye to, Nduk? Kok ora lurus ngene kok dadak iki ngene ngono ngapa, Nduk? Kok ora sing kiwa utawa malah mekakah ngene ngono ngapa? Iya. Sebabnya apa kok sikile kudu ngene? Nggih penak, Pak. Oh penak ngene. Oh iya. Kowe engko nek nyanyi sikilmu ning dhuwur lho, Le ya. Malah kaya Banaspati ora.
nyengkrung marang bendera Wah. Dia Sulistyo pijer ngincangake alis tak benakne kembange miring. Nah, kembange anggrek, Pak. Apik ya. Sae. Somben kowe nek nggo kembang sembojo ya. Nyapor ah kembang kae. Pak Lurah repot-repot lho Pak Lurah. Alah Pak Agus sih ngopo lho Pak Agus sih dadak. Agus. Alah Pak kok. Alah lah. Loh. Ngopo ke? Pak Agus ki yo ngopo dadak ngene barang iki. Lah wis. Kena ke sekolah sesuk. Wis kaya wah wis habiskan yo habiskan. Tekno ae. Ayo. Wis tok rejeki. Ora ngentekne semen sak truk iki. Ora lah niki mau bleduke tok kok niki kok. Eh. Iki nyawer apa kesurupan to Pak Agus ki? Lah kok ngono? Lah kok sel-sel kabeh isi dompet telas lho Pak niki Pak. Wis Pak Agus karo kancane dadak ngene ngopo. Kula wangsulke mboten purun nggih pun. Urung jawab lho Pak Agus. Lah musuh copet Solo ya sing cepet sik no Pak ya. Pak Agus matur nuwun, sehat selalu lancar rezekinya, ditresnani sapa padane urip, cita-cita dikabulke, tansah ditresnani karo warga masyarakate. Amin. Gareng iki bareng. Niki amal ibadah saking Pak Agus dicatet karo malaikat somben ganjarane jenengan mapan swarga sejajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Para tamu monggo sing badhe ngersake tindak swarga ngeten iki monggo. Malah Pendak dina wis gempa lho Pak niki. swarga 200 iki eneng kowe iki. Rampungke sik, Nduk. Ya Nduk, masuk Nduk. Ayo. Terus tresno sasideman ayo Kang, ini Kang. Bu Kesi jadi teringat masa lalu masa kecilnya. Piye Bu Kesi nyekelo mik sik ora apa-apa. Piye. Ngerti Nduk Angel? Bu Kesi ngerti ora? nggih Sing ndi piyayine? Sing ndi? Bu Kesi sing Kesi ndi? niku ingkang pundi, Nduk? Wis ngerti? Sebut Salim sing di Bu Kesi itu sing di Salim. Salim. Biasanya nek kersa Salim karo Bu Kesi terus diparingi 100 ya Pak karo Bu Kesi ya Pak. Urai. Berarti wis ora biasa saya. Nduk, sok anu sampean sok sinau kok suarane Bu Kesi lek nyinden. Sok ngrungokne. Nggih. Suarane apik no mboten? nggih Sae. nggih Nggih. Tak kandhani ya. nggih Kuwi Bu Kesi iki bojone Aa, ngono ya. Iki Aa lah gareng kuwi tadi. nggih Peng kalih niki. Kalih. Nggih, ingkang setunggal rumiyin kadosipun 2 tahun yang lalu wonten kene Pak Samsul Huda. Rumiyin mbok menawi piyayinipun wonten nggih Pak Samsul menika sakmenika saged sowan melih wonten mriki benten raosipun. Bentene pripun? Bedane piye? Gen margi Dalan. nggih rumiyin pas semono kula kan kalih sopir. Lah niku dalane niku cilik terus dereng aspal terus beledu. Aku iso asam lambung iki suarane iki. Kalau di daerah Sulawesi sana itu namanya bun kopi. Itu mirip kayak gini. Tadi nganggo munggah terus merun, tekan gone. Ono peradaban ning kene. Peradaban. Iya. Neng kono bon kopi. Bun kopi ning kene ning munjungan iki. Neng kene munggah mudun. Ya. Yeah. Kui aku seneng ternyata Seneng. Ora seneng. ya. Ternyata marginipun sampun sahe. Merginipun sampun Sampun sahe. Kowe nek ora mudeng buka Google wae ya. Kowe emang tak amini lho, Pak. Tak kira jopo-jopo. Kok kowe mung ning kene ta jaga lampu kaya apa? Mbok kene ning cedakku Neng kowe. kene aja wedi-wedi. Kowe engko nek lungguh neng kene ora iso mbedake
Endi bagonge ndi kipas angine kowe dikira. Kowe ning tengah Nggih. kene. Kita supaya ning gen Supaya sempak wong telu. kompak. Iki sing tengah, kowe sing tengah Sik to benerno kuwi mah lho, kompak. Supaya kompak. Apa aku ngomong apa? Kowe mau muni sempak Yo bener. supaya kompak. Sempak. Nah, Kompak karo semangat, semangat karo kompak, sempak. Dadi supaya sempak, semangat karo kompak. Oh. Awak dhewe wong telu ngene, ya. berarti sempak teles. Apa kuwi? Kok telu? Semangat kompak anti lemes. Ya ape iku Iki ape. koncone sempak bolong. Apa sempak bolong? Ya dondomi to. Ya guang ae ya dondomi telaten men ora. Kalau nek pun ngeten iki kaya keluarga, Pak. Mau wis proto, mau. Bapak, ibu, anak. Heeh. Ini yang dinamakan keluarga bencana. Keluarga bahagia. Bahagia, Ah, bahagia. Oke, kambaku niku wau nderek mangayu bagya lan nderek memuji sedaya pangajeng-ajengipun panjenengan saged kasembadan. Reng benakne reng. Pengajeng-ajeng. Peng alon-alon ngomongnya iki ladrang kok jadi koplo Oh ya. iya. Kula dongakaken sedoyo pangajeng-ajeng panjenengan saged kasembadan pinaringan wilujeng keselametan karaharjan pinaringan rejeki ingkang kathah lah. Amin. Betanine ora mung betani sawah tapi betani laut nggih paringi iwak-iwak sing gede-gede selamet nek pas lagi Ya. ne laut. Barate sampean ki apa jenenge tuna, terus aku salmon. Salmon. Ki gereh layur. Aja sesuk anakmu lho kuwi. Nggih anak kula Pak. Laboratori, ya. Anak kula Pak. Sik iki ana layang tak wacane ya, Mbak. Bareng panglipur nggih. Nggih. Saking Bapak Gunaryanto DPRD Kabupaten Trenggalek fraksi Partai Golkar ngersakaken podang kuning. Ugi saking grup Modin wonten ing Munjungan minta podang kuning ingkang nembang Mbak Umi Hafifah. Nggih. BPD Desa Munjungan request lagu Selendang Biru kalian Lamunan. Nggih. Sugeng dalu Yulimbo nyuwun tembang Lamunan ingkang nembang Mbak Elisa calon garwanipun Pak Dalang. Oh nggih matur nuwun nggih. Di ana emang ada itu tulisannya. Iki wacanen to iki lho Itu nyuwun dari siapa? Iki saka CV Karya Usaha Pak Putra. Ari, Pak Dedi. Oh, iya, iya. Iku Mas Mbak Ari. Alia. Dipun wangsuli Alia. calon garwanipun Pak Mbak Dalang. Elisa Nah, calon garwane garwanipun. Pak Dalang. Oh nggih bener. Kuwi lho enek gambare. Apa? CV napa ta niku? CV Karya Usaha. Lho enek gambare anu ki lho bis beton kuwi lho, Dik. Endi? Kuwi Endi? enek apa ora? Ora? Oh wis glinding, Dik. bis itu. Gambare manuk malan. Endi lho, Pak? Iki pojokane lho. Ora enek no. Enek. Endi? Enek ora? Mboten enten. Berarti wis mabur berarti. Terus niku pamundutan napa? Niki wau lamunan. Lamunan Nggih. niku wonten isine ketoke. Apa? Isine cobi-cobi kula Sing ndi to? pinjem sik kantil Sing ndi, niku. sing ndi? lho. Ah niki. Nah. Oh, iki saking Mas Ari CV Karya Usaha Putra Rental Tenda Sound System Kota Madiun. Matur Betul. nuwun Ya. Mas Ari, Mbak Alea, makasih. Iki ana duwite, dite mau ditulisi. Iki titip dinggo Pak Gareng kok. Oh ya matur nuwun ya. Kok nggo Pak Gareng iki? Lho ya Oh, sik, rezeki. Rezeki dhewe-dhewe, Dik. Dinggo Pak Gareng, ana ngisore. Ora bonggo sik kamu. Bangga kok bonggo. Dinggo Pak Gareng, nggo tuku mori. Oh. Lah, Lah iki ngesore di dinggo Pak Gareng nggo tuku mori, nggo mbuntel bagong. Ya ora ya. Kowe kira-kira 7 meter apa 5 meter? Semeter kotor. Walah diurarek ora nggih. Oke, niki ngaturaken niki wae saking panitia ingkang cewek-cewek wonten pamundutan juga iming-iming kalian napa lamunan. Lamunan nggih. Lamunan sik mboten napa-napa. Oh, lamunan dulu. Mboten napa. Lamunan niku lak sing pindho. Ngoten niku to, Pak. Kuwi senggakane kuwi. Oh, senggakane. Nggih. Tapi niki mangke nggih kompaknya enggak ngoten, Pak. Ya iya. Oh. Berarti bisa dicoba dulu satu persatu, Pak. Silahkan. Oh, iya, iya. Iki ben carane lamunan full ah. Jadi di
senajan to mung iki nek nggone Sanggar Madangkara iki dilatih tenan. Oh, dilatih ya. Ngantek direwangi ora nampa job 3 sasi nggo latihan lho iki Madangkara. Kuwi kebangetan lek kuwi ora. Coba anu gendho Angel se. Oh, Angel dulu. Angel yo belajar. Ya, coba kowe muni anu Dik, sampean muni pindho engko kono sing Ya. Pindah gitu ya, pas aku pindah gitu ya. Ya coba digatekke ya. Pindah Urung iso lah kelas papa. Cah cilik aja dipeksa lah. Aja dipeksa kok ndak suwek ya. Sing Umi. iki wae. Mbak Umi ya. Mbak Umi. Pindah Sik. Coba nek sing anu aku. Iya. Nek alon-alon nek Pak Gareng cepet melu cepet, nek Pak Gareng banter melu banter. Pindho. Pindah. Ya. Lulus. Ape-ape. Geser. Mbak Winong. Winong. Pindah. Pak Yaya saged mbayangke Dik Winong. Heeh. Coba. Sebelah Dik Winong. Ya, Mbak Birgita. Iki rong dipindah wis asik kok iki. Coba, Dek, pindah. Rungokno to, pindah. Piye nek cara Iki kamare kudu nek peredame iki. Wah, bahaya. Kagunganipun, Pak. Ora apa-apa bebas. sing pindah kaya Pak Cahyo. Ingkang maring dawuh mitra kerja. Ingkang maring dawuh Pak Cahyo mawon. Mobil Iya, khusus sik Monggo. pindah Pak Cahyo. Dados ingkang pindah Pak Yaya. Kowe gong kowe ra rombongan keluarga rene ya. Rene ya. Dudu rombongan keluarga. Ayo ngrungokne kaya ngopo Pak Pindah. Yoyok nek karo Bu Kesi. Ya. Kowe kene gong. Pindah, mangke terus Bu Kesi sing nonton karo membayangkan kejadian yang sebenarnya antara Pak Yoyok dan Bu Kesi. Bu Kesi siap ya Bu Kesi ya. Siap. Iya. Lawange dikancing sik. Ngukur pindho ngancing lawang barang ora. Pindho. Reng, api to? Malah kaya ambulan. Val, kowe nek turu ning Sanggar kudune tanggap Sasmita, Val. Sabene nek kowe kudu ndang nyingkir. Kuwi acara sedang dimulai live streaming kuwi. Erupsi kuwi kok ayo. Lek sing iki apik iki. Sing ndi? Iki apik iki. Coba. Ya. Iki senior iki carane. Sebelahe Bu. Wah, Bu Gareng, monggo Bu Gareng. Masalah. Malah kaya ngene iki open-openane gampang. Kok gampang? Cepak iki nang Rore Mason lancar ngeten iki. Ya, Dik. Oh iya. Aduh, mula aku mau ki wengi ngimpi rene arep rene iki ngimpi dirubung laler jebular ketemu iki ta. Niken Salindri. Aduh, wong ya penggemare Pak Yoyok kok nggih mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Penggemar kula nggih sepuh-sepuh ngoten niku. Nggih, malah ra mbebayani ngeten niki. Asmane sinten to, Bu? Ira Julita.
Oh, Ira Julita. Wah, iki lek dadi dalang apik lho, Mbak iki. Suarane gowedhe kok. Gede nggih Ira Julita. Kaya Buharni. Sik. Umur pinten sampean umure pinten? 17 pindho. 17 pindho. 17 pindho untune telas pipine kendul. Kaya entuk bahane gareng iki. Nggih. Kira-kira di usia 17 pindho iki pipise cek lancar? Wis. Wis. Oh ngentute diluk tok ya wae. Oh ciut. Mboten niku pun kagungan garwa napa? Pun kagungan garwa? Dereng. Oh isih prawan ting-ting nggih rejeki. Tapi piye untuk perawan ngene iki paribasan didudut katut surung luntung diambung ngangop ngene iki lah ya. Telateni ae no. Telateni. Kula ya anak-anak kaya kae meneh kae kula. Nggih. Oh iya. Janda 30 tahun ndak pulang sampai sekarang suamiku. Oh janda ndak masalah, janda semakin di depan ya. Biar janda rasa SMA anti lobok anti jemek. Gareng. Sing tenang. Rondo iki lak barang bekas to, Pak. Nggih. Wis paling wong lecet-lecet pemakaian ngoten niku. Anake 5, pengen tambahi pira? Udah lah. Udah, perih ya. Iya jari katut tok. Wah, lalakon nih. Ngeten iki Pak sampean titeni. Pripun? Pak Yoyok disusul piyai ngeten iki setiap pentas pun pinten. Niku bar dugi dalem mesti sing ngejob tambah kathah. Allahumma. Amin. Pancen bener niku. Nggih to. Kula Ponorogo duwe kanca jenenge Ndorin. Nah, Niku nggih lancar kula teng Ponorogo. alhamdulillah. Ning niki enten peristiwa yang menyedihkan. Napa mleh? Mergo Ndorin kali Larso niku lagi musuhan niki lah. Larso sesuk ning Ponorogo ra gelem melu lek Ndorin. Ayo. Nggih. Kok diantem raine kok. Ayo. Ya nggih. Atungake sehat selalu. Nggih, sehat. Ya. Nggih. Oke. Mongen. Pak Mongen. Adik Sapa? mongen dalang. Oh, mongen dalang. Pak Mongen dalang. Ya, nggih. Eh. Oh, sampean bojone? Oh, ya. Nggih pun mangga, nggih. Anu diglandang bojone, Pak, duwe bojo no kok ya. Nggih. Iya. Yo wis ora apa-apa nek ora ganggu ya Pak, ora masalah, ora ganggu ora apa-apa. Ini lenggah nggih. Lenggah nggih. Mbak Niken lenggah nggih. Nah, nggih, ora apa-apa. Odan nggih, suwun Pak. Nggih, pun mengke. Kok timbangane ngamuk udo. Pansip niki. Tapi mang paringi anu golek kersa. Mbok menawa biasane wong anu ngene karo dhuwit manut. Sing maringi kula nek jenengan wedi tak paring tak caoske. Nih. Anu, Dik, iki pinangka Ngatung langsungan. Pinangka aku nafkahi dirimu ya, Dik ya. Nggih. Wis. Terus kana jajan. Nah. Niku mboten niki mau niku derek empon niki mau urunan nyepuluh. Ya. Iya. Aja ora. Pak. Tak terke dhewe, Pak. Kandhane iki jodohku kok ngeyel lho. Lah, yo. Jan Tak terke Nih, aku manut aku ki. kaya Rus karo Jack bintang Titanic lho kalian. Ya. Comeback. Dadah. Toh, sing iso ngatasi tetep dagelan nek ngono kuwi. Donya. Wong gareng kulino nek wong gedeng didusi kok. Ayo. Dusi kula dol ora payu pangan dhewe, Pak. Rezeki, Pak. Nggih, leres. Tur nuwun. Nggih. Yang komplit tok jenenge wonten ing Munjungan iki pancen komplit. Kawulane Pak Agus niku komplit tur kabeh ditresnani Pak kali Pak Agus niku mboten bedak-bedake siji lan sijine. Ngoten nggih. Nggih, Pak. Nggih. Iki sapa neh iki? Tak kira wong edan anyaran. Ya ora. Gareng iki nganyele tenan. Ora, kanca jebule. Iki tas mari aja diganggu. Nggih, lemari nggih. Mbak Elisa karo Mbak Birgita, ayo mandap sih. Ayo. Tukung. Ayo urung ta mau? Lali aku gampangan ayo. Monggo tukung yuk, tetes. Wake.
Sebabe napa to Mas Gareng sing kula ken jumeneng niki Mbak Elisa karo Mbak Birgita. Wonten dawuh napa nggih? Niku lek teng YouTube wong loro niku kaya kakak beradik. Oh. Nggih. Pripun napa mirip napa mboten, Pak? Oh, mirip nggih. Mirip. Ari jambune apa isine? Mbak Yune apa adine? Nah, ngoten. Waduh. So. Jano telu kok Pak niki wau. Bagus iki aneh-aneh rumah sama aku moh ya kuwetak. Niki wae jano kembare telu. Kok saged? Satune Wis mudhun. Wis disangoni. disangoni. Nggih, Mbak Birgita. Nggih, Selamat Mbak ulang Lisa. tahun ya. Iya, terima kasih. Nggih, Umur berapa sekarang? 23. Oh, 23. Nggih. Umur 23, Dek. Wah, ya wis wayah ngedu iki. Sing didu apane? Kepinterane sing didu gaweane. Telat lek mau ngomongi, Reng. Malah wis to. Nggih, ngaturaken terima kasih Pak untuk penonton yang ada di YouTube. Kemarin ada yang mengucapkan selamat ulang tahun. Terima kasih. Panjang umur. Amin, sehat Pak selalu, Gareng, nggih. Dilancarkan rezekinya. Amin. Ya. Harapannya apa umur 23? Pesan-pesanmu apa? Pesan-pesanku moga-moga aku ndang rabi, Mbak. Kok ya kayak susu sih? Aku lo 30 punjul le santai. Lah aku ki kapok lho, Mbak. Aku ki kapok. Pacaran suwi-suwi terus ora dadi. Ngono iki aku kapok. Oh ngono. Emang Lah, wis, berapa tahun? Suwimu tuh berapa tahun? 4 tahun ra sida rabi. Aku 10 tahun emeneng wae. Tapi sampean sida rabi ra? Hah? Sida rabi ra? Durung. Ya, sama kamu kaya, to. nah. Aja ngono to Pak Cahyo aku wis merah lho pipinya. Nek ngerti aku rabi. Ora no aku sing dalang no piye to. Dalang so aku. Lakone anu Kowe ning rabi tenan, kowe rabi mesti Pak Yoyok jagong ning nggonmu. Ndah. Kowe Pak Yoyok terus nyanyi lagu kandas. Lagune kandas. Kandes. Nggih. ora kae no aku Napa? nglakoke lakon kae lho dalang sapa nyono kae ning wayang kulit. Ceritane lak dalang sapa nyono kuwi lho dalang terus nyulahke Gatotkaca terus nyampluk lampu peteng dedet bar kuwi manten wedoke ilang bareng karo dalang ilang. Waduh. Aduh. Manten edok kalih dalange. Stop. Kelakon ngono tenan tak sunati, tak ketok. Waduh. Aja lewat sunati ngono tak kocori tukul neh kok ayo. Kula silai, Bu. Aja. Aja. Lah abang-abang tak gareng. Wes saiki ngejak apa kowe? Yen kok tutuk-tutukne anggenmu ganggu anggene Semar Tulus Raharja mbangun kayangan iki. Aja takon dosa ana dewa kwirangan ning kene tenan. Babu aduh paman anakku wong gagah Petruk kantong bolong. Heh, wis sawetara suwe anggenku angantu-antu marang tekamu. Nalika semana kowe ndak perintah, syukur yen bisa mboyongi para Pandhawa teka ana ing Karang Kadempel, ewadene kok ora bisa boyongen Kalimasada. Kepiye kabul kawusanane? Nggih bab niki badhe kula aturaken, Pak. Sejatosipun kula sampun kelampahan nderekaken para Pandhawa tindak dhateng Klampis Ireng ning mboten ngerti sangkan paraning bilahi. Teng Delanggung menika ketemu kalian Buta Cat Katon Cat Ora. Prabu Puntadewa Ndara Bima Ndara Janaka digaglah kalih Buta mongko niki terjadi teng wilayah sampeyan desa sampeyan Karang Kadempel. Setan tenan.
ana wong kaya celengan iki sapa? Lurah Karangkadempel iki sing jenenge Semar Badranaya. Kowe sapa? Ora perlu ngerti karo jenengku. Pandhawa kurang loro jare kembar kemanikan kula sedewa ning ndak gaglak. Kowe sapa? Ora perlu ngerti karo jenengku. Nadyan ra ngaku aku ngerti karo kowe. Kowe Bathara Kala to? Ora salin kuwirangan kowe. Konangan karo Kiai Semar Danyange tanah Jawa mesti konangan. Ngerti karo wujudku, ngerti wae gedhe sak gunung anakan mongso ora ngerti ya. Dan ngono ngerti karo Bathara Kala, ngerti. Iso maca tulisan sing ana ing raiku iso. Apa santi lae. Sing ning dadaku santi lae. Neng gegerku santi lae. Iki dalang ruwat kucluk kuwi. Rasah kakean bebangal. Ndaraku ora kok lepeh, aku melu nyemplung ning wadukmu. Oh. Ah. Uta Pandhawa tata Katiwisaya Indriyaksasara Maruta ladalah kothong neh wetengku kae bocah Sukerta anak 5 lanang kabeh kuwi jenenge cah Sukerta. Jenenge apa? Jenenge Pandhawa. Ngomong aku 5 iki dudu Pandhawa ning Pandhawa. Yen anak 5 lanang kabeh tunggal bapa karo biyung pancen bocah Sukerta jenenge Pandhawa. Ning yen iki dudu Pandhawa ning Pandhawa. Bedane apa? Pandhawa iki saka tembung Pandu lan Hawa. Prabu Pandu karo garwane sakloron. Dewi Kunti kelawan Dewi Madrim. Bathik Madrim, Dewi Madrim. Nurunake putra Dewi Kunti cacahe 3. Prabu Puntadewa, Raden Werkudara karo Raden Janaka. Dewi Madrim nurunake ya kuwi kembar Nakula lan Sedewa. Kuwi jenenge Pandhawa, dudu Pandhawa, dudu bocah Sukerta. Mula tak jaluk bali. Ning wetengku luwe Semar aku njaluk pangan. Kowe golek pangan ya kena ning aja ning desa kene kowe. Aja ning desa kene. Lan aku meling karo kowe Kala. Kowe golek mulya monggo. Kowe golek sugih monggo, golek pangkat monggo, golek wareg ya monggo. Ning aja ancik-ancik karo wong liya kowe. Oh. Bumya suka-suka nanam tua sebar kolari jarakna pancen bos tadi kandayati sakumpul tangi terus mari
Kyai Semar sing ndok kersakake kejaba Pandhawa teka kene uga wujute jimat Jamus Kalimasada. Monggo ndak aturi nampa Kyai. Pun mangasta kemawon. Lan napa ta sebabipun kula kok nyuwun supados Kalimasada niku diasta wonten ing Karang Kadempel men wong Ngamarta niku purun wangsul gelem bali marang jati diri, bali marang paugeran dasaring negara nenggih pun Kalimasada. 5 ingkang minangka usada, 1 rosane panembahe kawula marang Gustine, angka 2 kandele rasa kamanungsan, angka 3 kandele rasa panunggal, angka 4 mupakatan lan kawicaksanan. Dene menawi sekawan perkawis kala wau saged dipun tindakaken adil lan makmur badhe mawujud wonten ing Ngamarta. Kalimasada niku ampun diapalke tok ning becike kudu diamalake mungguing bebrayan. Iya, ya semoga-moga bisa sembodo Kang Jinangka. Kyai Semar, maknane anggen membangun kayangan kepiye mara gagi babarna. Ah, nggih, kula tak matur nuwun sewu. Kahyangan menika yektinipun papan ingkang endah tur kebak kamulyan. Ugi saged dipun sebut swarga. Dene manungsa ngrasake nikmating swarga ora kudu ngenteni besok yen wis mati. Nanging swarga niku bisa dirasake dina iki uga merga swarga niku wis mapan wonten anggamu dhewe-dhewe. Ning kala mangsane swargamu malah kok rusak kanthi pikiran, pepinginan lan nafsu sing reget. Mula ndika kabeh kudu bisa mbangun swargamu dhewe, ya mbangun karo kahyanganmu dhewe. Dene bisane ngrengkuh kaswargan, pikiran kudu resik, tumindak kudu bener. Sing diarani bener kuwi uga bisa sinebut kleru, sing kleru bisa uga dianggep bener. Mung kari sapa sing nyawang. Tegese bener niku mboten namung siji nanging jembar tebane. Yen menungsa wis ngerti bab niki, watake ora bakal rumangsa bener dhewe lan ngluputke karo wong liya. Pamriye men uripe ora rumangsa suci dhewe nanging gelem mawas diri lan ngajeni karo panemune liyan, ora meksa rasane wong liya, kudu manut karo benere dhewe. Mula wong urip bebrayan niku kudu ngrumangsani lamun ta menungsa kuwi dumadi saka kumpulane wong salah lan kumpulane wong dosa, banjur bebarengan dandani pakarti sinau dadi wong bener. Dene sinau dadi wong bener kuwi kudu weruh dununge murid lan guru. Menungsa rumangsa dadi murid yen pancen jagate peteng, mula mbutuhake pepadang saka guru sing bisa nuntun marang kautaman. Yen uripmu wis rumangsa padhang, kowe ora perlu golek guru nanging meguru karo guru sejati, ya kuwi awakmu dhewe. Aja nganti uripmu nungsang jempalik niba tangi nglarani natoni karo wong liya merga olehmu manut karo piwulange guru nganti kowe lali meguru karo awakmu dhewe. Mula wiwit dina niki coba empakno rasa jatimu, budi, ati sucimu. Mulayo bebarengan mawas diri, linambaran sabar lan narima. Miwiti mbangun kahyangane dhewe-dhewe, mbangun swargane dhewe-dhewe. Yen ndika kabeh bisa ngrengkuh alam saisine niki dadi swarga. Ing kono sampeyan bakal ngrasake jatine urip ingkang kebak kamulyan lan katentreman, Ndara.
Kyai Semar banget aku ngaturke panuwun. Rumangsa padhang tetrawangan rasaku sakwuse nderek mirengake sabda tama suci saka panjenengamu Kyai Badrana yanggening duwe krikat mbangun kayangan. Nggih. Mugi-mugi anggen kula mbangun kayangan menika hanjok dumateng karahayon lan katentreman. Mboten namung tentreming karang kadempel lan ngamarta, mugi anyrambahi tentreming desa kula ing Munjungan mriki. Dipun pandhegani kalian Bapak Kepala Desa satemah saged mawujud desa ingkang bener-bener edi peni tentrem raharja nir ing sambikala. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kathahing reh kalepatanipun mila nyuwun gunge samudra pangaksami. Sak beja-bejane sing lali isih beja sing eling lan waspada. Minangka tandha syukur areng jukit sawetara. Mangsa bareng, Gus.